wonten ingkang badhe nyumbang lagu langgam ngujiwat maletawis wonten wekdal. Oh, kon munggah wae. Wiwi aska sapa? Saka Mbak Anggi. Oh iya. Sok. Ya ora apa-apa iki isih jam 12 kurang kon munggah wae. Ya. Diaturi kon munggah panggung. Ya. Sepoti Mas. Endi mau sing saka Mbak sapa mau? Saka Mbak Mega, Mega Indonesia. Ya. Kon munggah sepoti wae. Ya. Apa kowe? Arep ngethukke. Ngene genteni aku mayang. Ya. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, ngaturaken sugeng dalu ugi. Nggih, wilujeng dalu wonten ing tlatah Ngalah Sombo. Nggih. Ya, badhe menapa? Manut kenapa-napa? Lah mau turene ajeng bawa ngujiwat kalih. Oh nggih, direncangi Mbak Anggi nggih. Nggih, nggih, jumeneng kan jumeneng, Mbak Anggi kan jumeneng. Ya. Yang mana? Anggi orang-orang. Piye? Ya dikancane iki langsung wae, langsung bawa. Ayo Mbak. Ya, Ora dikancani iki ya. kaku ngono ya. Krekot, gelang. Mboten nggih kula kan cilik to. Oh, nek sing gedhe kaya pojok kae ya krekot ngono lagekan. Ya. Lah nggih. Ya. Ngujiwat dibawani. Aku rong tau krungu bapane. Doni Mas Mustika ning Wah, suarane elok. Tak kira Mbak Anggi sing nyuara mau. Piye? Iya. Akon ngejake tak jake. Iya. Sapi Piye jalukno, Mak, jalukno, Mak. Jalukno. Aku ramane kan jaluk dhewe. Ya. Lah dalah. Dhisik garwane Pakde nggih ngoten niku. Bedane kaya Cina. Ya. Man
Wong wedok ki nek suarane apik mesti ora elek. Suarane ora elek ngono lho, nek apik ora elek ngono lho. Menengo. Samuran-samuran. Tresna kesendalwi yati goleki sing kaya ngapa ngono ta? Puji wae. Ya aku makane diajari. Kaya ngapa ta jenengan? Wah. Kalau aku diajari, aku pengen bawa-bawa no, main ngendi diajari arep maro aku. Iya. Apa kae? Gusti Allah. Anjan ora. Ora sanggakan coba yo langsung bawa mawon. Larase padha ya. Wah, rasane kene iki kaya lagi njagong. Iya. Agek ewo. Mbuh.
sembah nuwun. Iki ora nyawer iki. Mboten, Pak. Nggih mboten napa-napa. Pak urung rabi ya, Pak dipak-pak. Ya. Nya. Kalau ya purun lho, Pak. Lah nggih kok kedah purun iki nggih tumbas make up. Perkewet, Pak, kelas. Tumbas skincare. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Anu nomere 08. Anu. Ki mburi ora do braok sik menengo sik kok. Ganggu wong wae. Nyaman Mbak Anggi mawon. Oh nggih, mengke tak nyuwun nggih. Matur suwun. Ora tak nehi kok. Iya, yo 200 lho. Ora eman aku. Nggih pun matur sembah nuwun. Kodhok iki menengo iki. Iki nang kene iki ming sopir.